Ini menika pelok barang ya Bi ya. Lah gini. Mbak Jembi. Monggo Mbak Jembi ya. Mboke Dembi, mboten mboke Jembi, mboke Dembi. Nggih, nggih Pak. Nggih Mbak Jembi. Nggih mbike sami, nggih sami. Mboke Dembi. Mbak Jembi nggih oleh monggo. Ampun kleru pokoke. Piyayi dek gawe teratapan. Lah kok teratapan piye? Dek Jembi, dek nempi. Alah sing bener sing endi? Alah lae. Bacut Pak, pun bacut. Lah nggih. Ngapunten lha niki penyanyi saru jenengan warai yo ngombro-ngombro teko ngendi-ngendi. Lah nggih. Makasih lho Pak. Ya. Oke dong sih Mas Semplon. Karepe gayeng wae. Mun nek salah ben gak kewirangan ya. Oke, supranada. Oke. Mbik ngapunten. Mbok Pak iki do ngudarasa. Bareng kowe madhep rono dikira penyanyi ndase muntir. Iki ngapa ki lho? Ha iki bareng kan wah penyanyi ndase muntir wis saru gak kotangan. Madhep rono. Oke. Njaluk tak kuwek rek kowe. Ora. Pak aku mau ngaturke udarasane Pak kok. Lho Mas. Rumangsa aku kok wong anggere seneng ra kelakon kok gawe wirang kowe. Ayo diaturke kanggo keluarga Boyolali. Wis reti ra sampe omongi. Minggir ngeleng-ngeleng kamandangan kowe. Lah nggih. Dek ben kok ya ora bablas rono. Mriki wae ya Mas. Saking Boyolali, matur sembah nuwun. Kelak barang monggo. Rukun agawe Santosa. santosa. Karo nggawa HP ra apa-apa ya Mas? Heeh, ora apa-apa. Suwe banget gak nyanyi iki. Udakara 30 tahun. Yakin to bareng Sawang Kobri kaya penyanyi ndase muntir gak nganggo kutang kae. Sing marai lari iki mecotot sing mburi kuwi. Tahu po gatot. Monggo. Awak lemu ding pecotot. Monggo dados. Supranada Indonesia. Saking Boyolali, alhamdulillah. Sedaya pinangan awet gagah awet sehate. Amin ya rabbal alamin. Duet. Alah. Ono kok nampa jog. Idali duli dali iso kowe? Mantep. Kowe gak iso? Awakmu ora iso kok nampa job to nono kowe iki wirang dijak duet kok malah. Ayo. Ngaten niku nggih Pak nggih. Nah, dilanjut. Kang pantesi sudarsono atur nutut tentrem lan raharja rukun isa agame santosa yati kang
Pantesi Sudarsono hatut runtut tentrem lan raharja rukun bisa agawe santosa yakti kang jinata lah dalem ya barang matur nuwun sak gadu-gaduke ya mboke. wonten kletaken kene nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Bapak saking Boyolali. Nggih, matur nuwun. Wekdal katuraken dhateng pambiwara pahargyan.